Bu. Aku nang Telaga, Bu. Bojoku arep ngomong. Ndak ngomong. Aku terus kon ngomong apa? Aku bingung nak ngomong. Nak biasa ngomong mbek bojoku sih aku ki lancar-lancar wae, Bu. Tapi nak kon ngomong kare jenengan-jenengan wis ra lancar blas. Ya ta, Bu. Tengokno ta, Bu. Apa meneh, Bu? Nak kon ngomong aku njaluk duit lancar. Iya, Bu ya. Sampai aku gering ini loh, Bu. Aku kuru. Apa ya, Bu? Telaga Sarangan sudah ke-15 kalinya. Kesini berdua, Bu. Berdua aja. Anak-anak nggak pernah ikut. Nggak pernah mangkut. Mau